Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Ini lagi bersama Pak Su menunggu kru kita masih belum datang ya guys, Andre sama Pak Dewor. Kita tunggu saja. Ini nanti kita mau bakar-bakar ikan ya guys. Ini aku sudah beli ikan lautnya. Ini ada sayap ayam guys. Ini ada terong dan itu bumbu-bumbunya juga sudah lengkap. Ini ada kecap. Ini ada bumbu untuk bakar dan itu ada margarin guys. Dan ini juga ada kemangi. Timunnya juga ada guys. Tinggal menunggu tim kita masih belum datang. Ini nasinya juga sudah siap ya guys. Lah, iki timku wis teko kabeh iki guys. Kae wis enek Andre. Iki Pak Dewor wis teko iki guys. Sarapan borong Pak Dewor. Urung. Njang gawe urup-urup sik. Tak entan-entani batinku ndi. Halo guys. Halo guys, selamat pagi. Selamat sehat selalu. Amin. Hari Minggu, hari Piknik. hari pikiran adem. Wis ndang salin gek ndang kae nggih urup-urup sik, gek ndang dibakari wae ya ta. Lah, Wis lengkap iki timku guys. komplit guys. Lopone enek jendegan ya ta. Ngambil terus lembur apa langsung turu? Ngusakne aku. Ngangkat nganu sorok. Enton-entone kok gak digawa. Lah nglek sithik jare kurang. Bosku ki loman gak ngono. Ning kono gedange ya enek kono. Ngono durek. Wite yo akeh ora wite. Terus malah ngerogo rempelo lek dikek yati. Tak guyoni. Gedhe entek, War. Oh, diguyoni. Lho arake garing sing. Lah gak mbok yupne lho ndek Pak Or ngerti udan. Wis diomongi pe bakaran malah nglurur ae. Gawe teles kabeh. Kerdes. Iku lak korek kuntek. Korekmu dhewe nang ndi? Iki korek. Kae gak iso nyumet Pak Wor, nyumet nganu geni. Iki gawe kopi entan iki gorene iki. Iki ben diurusi sewar wis. Kopi ndre. Wis ben urusan Dewor dibong ambek ban yo ben. Gak duwe areng to, Bu? Beling tok lho nek kono. Kan nanti, Ndre. Tak isan arenge, gak enek. Ning toko keh. Kesik nggen-nggen arepe digawe mbakar iwake kae, guys. Nah, kae wis mulai obong-obong kae, guys. Nggawe mawa sik. Mari ki terus tandang dibakar iki. Apa? Oh, lu Iki wae wis dimbali mbak Andre. Nah, iki sayape ayam iki ya wis dicuci ambek Andre iki, guys. iki lho ngoceh ngene iki lho, War. Sikilmu liyan tuh ya. Nah, kayak genine mulai ngurup ya, guys. Padahal isuk maun kene udan dawa res dadine teles kabeh blakrake. Kayune gak murup. Wis tak jajalan. Sitok Pak War. Eh. Hasilnya sitok ah. Kayu sing digraji ini. Tumpang ning kono. Tumpang ning dhuwure sik. Kok sitok piye ta iki? Delak ngono ya mati. Oh, Dri. Waduh. Kok dhuwure kono lho palangne. Ya ngene. Nah. Wis to kuwi ben iso. Nah, iki aku ning dhuwur kene sing gawe bumbune, guys. Iki ngirisi timun dhisik, digawe lalapan. Kuwi mau ya enek kemangine pisan kok digawe lalapan, guys. Bosnya sedang meracik bumbu. Wong wedok ki ya ngono kuwi wae dipenakni. Iya ta. Sing megawe wong lanang-lanang. Kae mlaku rono wong lanang kae ditiduhne. Genine. Kowe kendake kopi sik. Balik rene nek. Ya iki jaga kopimu kok. Sing apik lek nggih karep lek dadi kameramen.
Reok bakar seser. Emang wone kae di setting sik. Alon-alon nek munyer. Ngaku sret alon-alon. Nah, iki enek bumbune pisan ki mau guys, terus iki enek jeruk nipis digawe ning iwake ben gak mambu amis. Wis. Nah, iki lho guys, iki wis mulai dibakar iwake guys, mantap iki engko. Guys. Iki engko ya enek sayape ayam, engko ya terus enek terongi pisan. Wis engko Andre kare. Kan kone lagi. Iki engko terongi iki engko ya dibakar ya Andre ya. Mantap Andre. Mantap. Madhep rene mantap. Mantap. Mantap Pak Wor. Nah, banyak ini guys. Mantap ya. Bos. Ya mantap. Iki sing kurang dibakar iki guys. Oke, mantul, baulek tapi. Ya iki lho guys sing mari. Perih nang mripat. Oh ya iki lho guys. Gak aku dijatah sak piring wong sitok. Guys, Segone ya wis mateng. Kalian tolong makul iso entek guys. Tak iki kok guys, 5 kilo iki kok Aku gentenan. bablas iki kok guys, berase. enggak. Ya sih kok ono nih. Kang ini. Engko geseng kerine. Ya apa kok. Sesek wong diwales. Ya iki ugung iki. Yo sih. Ben mateng sik. Kecelono Andre. Apa dapat sekolah ini? Kenapa? Enggak. Praktek. Minggu batas sekolahan. Malam minggu. Baik, los sih. Engko mari ki ning Celuring delok bal-balan kancane main. Main. Guys, jan mantul iki sik dibenekne karo Pak Su iki, guys. Jan mantap wis iki koyo piknik iki, guys. Piknik ning buritan omah tapi Gak pantai-pantai ini. gak usah ning pantai mendung-mendung ning cengene ae wis cukup bakar iwak ning kene Ndre. Bakar lagi ikannya yang kedua kalinya, guys. Diolesi terus, Ndre. Oh, winter Andre mantap. Sogone donya iki lho guys. Umari udan bakaran. Iki jare pentul iki artine guyonane ngene. Apa lek ngarani? Lali-lali. Palikane mangane nak ngombe lagi guys. Ya iki ya sing diarani ngombene sing ngurung gawe iki es teh kok nggih es teh, Ndre. Wis ning Mantul. Oh, gawe degan kuwi degane karek metil. Karek metik ya war ya. Engko nggih es degan. Banyak lagi. Yo dianu neh Ndre, puana sikilku sik tak tutupane. Jan winter Andre iki lek masalah bakar membakar. Ayo, iki ngene. Jare Pak Kaji Romai Ramai nyanyane berakit-rakit Enggak, dahulu. Andre, aku iki. Bersenang-senang kemudian ya. Iki saiki soro dhisik mangki mau ya war pas bakar. Iki mari iki terus makan-makan bersama. Bayu genine kemeromong iki lho, guys. Pak Pos ndarine Pak Pos. Pak Won. Olesi lagi. Iki diolesi iki guys bumbune ben tambah mantul. Balik nih Pak War. Pak War tukang ngolak balik yang iki guys. Nah, kita olesane dhisik ben mantul. Terkintul-kintul. Wes. Iki ayam iki sik tak cebone ning bumbu iki mari iki dibakar pisan, guys. Sayap ayam. Ini kakak Dava sudah makan, guys. Baru pulang dari sekolahannya, guys, karena membuat video. Jadi pakai seragam pramuka untuk kakak Dava. Dan ini masih bakar lagi, guys. Layar clear. Bali, oke. Voting terbanyak di Bali. Ning gubuk wis ngiser-ngiser. Iki urung mateng to Pak Wor? Set meh mateng, Bos. Meh mateng sing iki, guys. Oke, kakak Dava selak keluwen, dadine makem dhisik. Mateng lho ya. Jerone sik rada amis iki. Soalnya gak dikekrek sing kuwi mau. Apa dibakarne kok piye? Usah tak Wis enak, dikeki sambel enak kuwi sambel kecap.
Karo bakar terong iki guys, jane nek jagung no bakar jagung enak iki ya. Ini pasir apa lemah? Tak walik dhisik guys. Yo kono ndek anding iso dapat ya. Ben engko tiyakne Andre sing urung mateng doyan. Ya Andre. Iki pasine. Ya Andre nguruk sing sebelah kula Andre. Yo engko berarti sampean Pak Wor sik sitok kae setengah mateng. Siap, Bos. Aku sing mateng ae. Aduh perih ya nomor 4. Pedes. Kena beluk, guys. Iki yo pinter iki anak buahku sitok iki lek kong bakar-bakar. Iki wis mulai maem iki, guys. Iwake wis mateng kabeh. Guys, sing loro ning kono kae makeme. Enak, Andre? Enak, Pak Wor? Mantap. Oke, kakak Dava ganti bakar ayam. Iki enek teronge bakar, enek iwake bakar. Iki Pak Suku, guys. Iki mantap tenan iki iwake ngendok iki, guys, iki ndoke. Mantul tenan iki lalapane. Dan iki sambelnya guys.